Leren dhisik Kang Gareng apa dene adikku Bagong. Ya jaoke Kang Pedro. Ya kepiye Le? Bungah rasane atiku kaya ora dina iki kok Kang Gareng sadurunge lan sakwise wae dhewe bakal metur ayo luwih prayoga bebarengan aku apa dene karo kowe sumrambahing para pamirsa kanca pengrawit umume warga masyarakat Tembalang kene. Oh ngono. Bebarengan ngaturake panuwun sarta puji syukur ana ngarsa dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya wis sakataing kanugrahan sing diparingake aku karo kowe sing awujud nikmat sehat sempat